Bapak patut dicurigai. Tuh, itu Bapak Haji, Bapak Haji, Bapak Haji. Bapak Haji, kesuwun. Bapak Haji, Bapak Haji majikan. Kesuwun Bapak Haji. Kesuwun Bapak Haji, kesuwun. Oh, anggur pe Bapak Haji. Bapak Haji kesuwun. Aja Pak aja. Ada ses. Bapak Haji. Bapak Haji. Bapak Haji. Masya Allah. Sing sehat Bapak. Panjang umur ya Pak. Masya Allah. Kesuwun. Jari wis di setel balet Pak. Bapak Haji, Bapak Haji kesuwun. Kesuwun. Kang kula takon sampeyan nedemen sapa? Coba Kang kage ngomongan terus terang karo kula. Duh nok wong ayu aja lo gampang cemburu, aja lo keburu nafsu, yen durung sirane weru. Kulane ora percaya, kakange wani disumpah. Arep ngomong sumpah apa? Gelem usu segede kelapa. Busung segede kelapa sedikit. Dewi Imas Melati, Bos Rasid. Dewi Imas Melati, Bos Rasid. Aja suwe-suwe ya kakang, sampeyan lunga. Yen ora suwe ya kakang, kulane melu. Kakang ora suwe. Bos Rasid. Yen ketemu wonge kakang gak ngerti maksude susi gampang cemburune. Blok M. Blok M. Blok M. Blok M. Kang dungaku wah sampeyan nedemen sapa? Coba kang gage ngomongan terus terang karo kula. Duh susi wong ayu aja lo gampang cemburu, aja lo keburu nafsu, yen durung seno keweru. Kulane ora percaya, kang suka wani disumpah. Arep ngomong sumpah apa? Gelem usung segede kelapa. Ber
serta gampang cemburu. Dendang cantik, dendang.